Bapak Ibu lan para kadang kinasih, para sedulur kabeh. Sembayang menika dados salah setunggal tondo yen tiang menika nggadahi kapitadosan. Wong sing duwe pengandel ing ngarsa dalem Gusti kuwi salah siji tandane sregep sembayang. Nah ana ing sembayangan awake dhewe bisa ngaturake panuwun, uga bisa ngaturake panyuwunan ing ngarsa dalem Gusti menggaing gesang kita ing alam donya menika saengga tansah winengku ing tuntunan lan kuasa dalem Gusti. Nah, wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kita kados pundi anggenipun kula panjenengan sembayang utawi nyenyuwun ing ngarsa dalem Gusti Allah lantaran Sang Kristus. Monggo kita pirengaken sareng wawasan Injil ing dinten menika. Kapethik saking Injil Yohanes bab 16 ayat 23b ngantos dumugi 18. Nalika semana Gusti Yesus ngandikani para murid, "Aku kandha sak benere. Apa wae sing kok suwun ing ngarsane Rama mesti bakal diparingake atas asmaku. Nyuwuna mesti kowe bakal nampa supaya kabungahanmu bisa wutuh. Tekan seprene kowe durung tau nyuwun apa-apa atas asmaku. Kabeh iku mau anggonku ngandhakake mawa pasemon. Bakal tekan titi mangsane anggonku mituturi kowe ora mawa pasemon maneh. Nanging kanthi wewantahan anggonku martani kowe bab yang Rama. Ing dina iku kowe bakal sembayang atas asmaku. Ora perlu kowe tak kandhani menawa aku dadi lantaranmu ana ing ngarsane Yang Rama. Margo Yang Rama piyambak tresna marang kowe. Jalaran kowe tresna marang aku lan ngandel menawa aku asal saka Yang Rama. Mula aku asal saka Yang Rama lan rawuh ana ing donya. Lan aku ninggal donya maneh lan sowan ing ngarsane Yang Rama." Mekaten Injil dalem Gusti. Para sedulur kabeh, sembayang menika kangge kula panjenengan sampun dados tradisi nggih, kebiasaan. Tiang-tiang ingkang kagungan agami nggadahi tradisi sembayang. Maneka warni sembayangan menika kathah menapa malih wonten ing tradisi Katolik kathah sanget sembayangan. Devosi dumateng Ibu Maria, devosi dumateng Santo Santa, para kudus, novena, rosario, macem-macem. Rosario menika ugi kathah wonten rosario Yang Roh Suci ingkang wiwit kala wingi kula panjenengan sembayangaken ngantos binjing dinten Sabtu Minggu ngajeng. Wonten rosario Ibu Maria, wonten rosario Santo Mikael lan sanes-sanesipun. Kuatah sembayangan. Ugi sembayangan-sembayangan pribadi ingkang kita aturaken ing ngarsa dalem Gusti sacara spontan. Menika ugi sembayangan. Wonten sembayangan-sembayangan dasar Romo Kawulo, Kawulo Pitados, Mbangun Keduwung, Mugili Nuhurno, Sembah Bekti, lan sanes-sanesipun. Nah, sembayangan menika dados tondo, dados sarono kangge kula panjenengan komunikasi kalian Gusti Allah.
Pramila wonten ing bojono Ekaristi, kula panjenengan tansah dipun emotaken bilih saksampunipun Gusti paring sabda wonten ing liturgi sabda nggih, waosan sepisan, waosan kaping kalih, lajeng waosan Injil, kula panjenengan lajeng kaajak dening pasamuan ngaturaken kapitadosan. Nggih, ngaturaken pengandel. Aku percaya kawula pitados. Terus kalajengaken sembayangan umat, panyuwunan. Nah menika pralambang komunikasi Allah paring sabda terus awake dhewe nanggapi kanthi ngaturaken kapitadosan lajeng panyuwunan. Pramila wonten ing sembayangan menika kula panjenengan ngaturaken ing ngarsa dalem Gusti menapa ingkang dados kerinduan batin kula panjenengan. Ingkang sepisan menika bab kabungahan, atur panuwun. Nggih, yen awake dhewe sembayang kuwi sing sepisanan ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit sedaya ingkang sampun kula panjenengan tampi. Langkung-langkung nggih kesehatan, kawilujengan, badan sing sehat, isih iso duwe kekuatan kanggo nglakoni urip saben dina lan liyane. Atur panuwun. Lan ingkang kaping kalih menika panyuwunan. Awake dhewe tinitah dadi wong sekeng, pramila tansah nyuwun kekuatan saking Gusti supados ampun ngantos kelu dumateng sedaya perkawis kadonya. Aja ngasi awake dhewe tenggelam di dalam dunia. Awit menapa awakipun piyambak menika kinarsakaken Gusti mangke minggah swarga, nggih, minggah swarga mboten mlebu donya ning mlebu swarga. Milanipun kula panjenengan ugi tansah sembayang nyuwun kekuatan ing ngarsa dalem Gusti supados anggenipun nglampahi gesang ing alam donya menika sedaya dados lantaran ngudi gesang wonten swarga. Kali perkawis menika ingkang dados pokok anggenipun kula panjenengan sembayang. Lan kados pundi anggenipun kula panjenengan sembayang ingkang baken menika awakipun piyambak tansah mbikak manah, mbikak jiwa raga kita menika supados Gusti rawuh lan dedalem ana ing awake dhewe. Yen umpamane awake dhewe njaluk kekuatan ning awake dhewe ora gelem tinarbuka karo Gusti Allah, ya kekuatan dalem Gusti ora iso dedalem ana ing awake dhewe. Ugi yen awake dhewe nyuwun ya aja nyuwun supaya aja ngasik Gusti Allah kuwi nanggung apa sing awake dhewe gawe dhewe. Nggih, umpamane Gusti kula nyuwun supados utang kula lunas. Nah menika mboten pas, nggih. Wong awake dhewe sing utang kok Gusti sing kudu nyaur. Ya awake dhewe sing kudu nyaur. Awake dhewe kudu latihan tanggung jawab. Ning awake dhewe iso nyuwun supaya awake dhewe kaparingan sehat, kaparingan kekuatan, kaparingan ketekunan anggenipun nyambut damel saengga iso nyaur utang. Nah menika utawi Gusti kula nyuwun sepeda motor, ora bakal diparingi. Gusti kula nyuwun arto, ora bakal diparingi. Nah, sepeda motor kuwi duweke donya sing gawe menungso, duit ya sing gawe menungso, nek njaluk ya njaluk menungso, njaluk pepodo, aja nyuwun Gusti Allah. Ning yen nyuwun Gusti Allah menika nyuwun kekuatan, nyuwun tuntunan, nyuwun semangat, ketekunan lan sanes-sanesipun ingkang jalari kula panjenengan menika tansah wilujeng, tansah sehat, tansah kuat, tabah, tekun
anggenipun lampai gesang ing alam dunya menika. Awit menapa lan ingkang langkung baken inggih menika nyuwun katresnan. Lan menika ingkang penting. Katresnan menika dados kekuatan sing ngedap-edapi supaya awake dhewe tetep ana ing situasi kondisi menapa kemawon awake dhewe sing paling pokok tetep iso ngrasake katresnan dalem Gusti. Ing wawasan Injil kala wau dipun ngendikaaken Gusti Yesus, "Yang Rama piyambak tresno marang kowe, jalaran kowe tresno marang aku lan ngandel menawa aku asal saka Yang Rama." Allah tresno dumateng kita. Lan katresnan dalam Allah menika langgeng nggih, abadi. Ora gumantung tanggal nompo tanggal tua kaya awake dhewe nggih, katresnane awake dhewe sok-sok gumantung tanggal nompo tanggal tua, gumantung isih bagus apa ora, isih ayu apa ora, gumantung wangi apa wis penguk. Nah, kuwi katresnane awake dhewe. Ning katresnan dalam Gusti kuwi langgeng. Awake dhewe kaya ngopo wae Gusti Allah tetep tresno. Ning sok-sok awake dhewe kuwi sing ora gampang ngalami katresnan dalam Gusti, nggih. Yen pas rekoso, yen pas loro, yen pas nemai alangan, kadang kala awake dhewe ora iso ngrasake katresnan dalam Gusti. Nah, pramila wonten ing sembayangan, awake dhewe tansah nyuwun kekuatan supados saged tetep ngraosaken, tetep ngalami, iso ngrasake katresnan dalam Gusti ana ing uripe awake dhewe. Pramila Gusti Yesus ngutus Yang Roh Suci, kekuatan rohani ingkang kaparingaken Gusti Allah kangge kula panjenengan supados paring pitulungan. Anggenipun kula panjenengan sembayang nyuwun ing ngarsa dalam Gusti, nanging ugi anggenipun lumampah ana ing alam dunya iki. Aja ngasih awake dhewe sepisan malih mung kelu ana ing babab kadonya. Kelu karo donya, lali karo swarga. Nggih. 24 jam anggenipun kula gesang ing alam donya iki kan akeh banget sing mung kanggo kadonyan, nggih. Coba nek SMS-an, WA-an menika iso pirang-pirang jam ra krasa. Ning yen SMS-an, WA-an komunikasi karo Gusti Allah 5 menit wae rasane wis kok suwi to. Nah, peparing dalem Yang Roh Suci menika paring kekuatan kanggo awake dhewe kepriye anggone lumampah ing alam donya menika anganti tuntunan lan kuwasa dalem Gusti. Anganti panyuwunan-panyuwunan ingkang kula panjenengan aturaken ing ngarsa dalem Gusti, lan Gusti bakal nyembadani miterat kawicaksanan dalem. Gusti Yesus paring pitedah dumateng para rasul, dumateng kula panjenengan. Apa wae sing kok suwun ing ngarsane Rama mesti bakal diparingake atas asmaku. Dadi panyunane awake dhewe sing pas, sing trep menika bakal diparingake. Lan kepara malah kathah sing ora awake dhewe suwun ning diparingake Gusti Allah. Nggih mboten? Nggih to? Menapa Bapak Ibu, para sedulur asring saben dinten nyuwun supados darah menika tetep mengalir, paru-paru menika tetep bekerja, jantung menika tetep kembang kempis. Menapa nate nyuwun? Awak dhewe ra tau nyuwun, ning Gusti tetep njagi supados organ pernafasan, organ pencernaan, rogone awake dhewe iki iso berfungsi kanthi sae. Saengga awake dhewe iso nglakoni apa wae ing alam donya iki. Mila, monggo
kita sami nyuwun ing ngarsa dalem Gusti, langkung-langkung nyuwun yang Roh Suci kekuatan dalem Gusti Allah kangge kula panjenengan. Nyuwun katresnan dalem Gusti supados awake dhewe iso saben dina saben wayah ngalami ngrasake katresnan dalem. Lan sedaya panyuwunan kita menika kita aturaken lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.